kaju boto senjo lagi boto marang bendi lupa rontok unyo ambal-ambalan konco maju konco duduk konco ansik berdiri kono yo ing pasewakan
busana maneka samparan mangambar ya tol sedeng Srina Letro Maha Sri Nalendro Prastiteng Kang Markencono Hasilnya ning busana kontrang Mas Retno biayang yang wis Bathara Seniwone tinju moyo
ngandika nalendra arep ngandika Iwan Sukma mangadi nuwi ana sasmitane sun samangkita kadang kula rejo Koko Prabu ing Dwarawati ing rayi dene pangapunten katrumben anggenipun angacarani rawuh buka Koko Prabu sak sampune lenggah prayogi sumene menggal ing rayi ngaturaken pambagyo para krambi Koko Prabu perkawis Iwan Sukma pangajenenge Bonelanding tanpi maresta kekalih katedo kalingga mundhosih para kraminipun Kyai Prabu Puntadewa sakupami Kyai Prabu ing kadang sepeda kula tansih kancang wonten ing puncak ing apa sawerene den mawen pangipun muhana rahaja kosok pansunipun Kyai menika kadang kula menika kadang merejo kula tampi kendra sami-sami nampi pamujenipun Kyai Prabu Puntadewa luwih Koko Prabu mantul sangat keparengipun prayogan kelenggah Koko Prabu kados sampun boten kirang prayogi Kyai Dimas Perkudara Arjuna lan Nakurasila enggal ngatur sungkem marang Kandang Werda kang nembe prapta Kyai Kakang Kusuma Utami Parono iya Dimas Perkudara tak tampa pangestuku tampanono tampune Kang Mas Jano Koko Prabu rayi ngaturaken sembah pangabekipun saandhang bodho Koko Prabu iya Dimas Jano tak tampa pamujiku ana ngampang genti pujo pangestu Wetawalono Dimas Jano luwih ampi maesta kalih kula purungi wonten ing pustaka dados konjisipan saklawinipun Koko Prabu Koko Prabu ingkang rayi nang kula ngaturaken sembah pangabekipun swanten ugi kula sedhiwa ngaturaken sembah pangabekipun Koko Prabu ya tak tampa atur pangabekipun tak tampa pujo pangestu kowe tampanono mriki kula tampi mas kali andados kesucipan kula tampi asta kali kula pundi wonten pustaka andados kesucipan Koko Prabu Kakang Patih Andukono lulun foto ngajung Wiswan Mono ngadakan Kakang Patih Andukono luwih pangetunipun Koko Prabu Wiswanipun ing Gopo Kepatihan boten wonten alam setunggal menapa sembah kula puji sinuwun ya tak tampa
Kakang Patih Andogowono kepara prayoga loro nuri kestakaken dawuh Koko Prabu Bathara Kresna nuwun kula ya nalika wulan semanten kula ngaturaken utusan galih sak kembaran supados ngaturaken awala ingkang intinipun Koko Prabu Ndorati kula aturi sowan wonten ing panggihan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu wonten wonten tempat kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Dimas sak blubing mulang kalih jiwa Binawa Sastra pun kakang ora duweni rasa nanging aku bakal kepengin ngerti sak pisanku buka nawala aku katuran tenggah sowan wonten negari Ngamarta mula yadi kula badhe nyuwun kados pundi menapa munggah intinipun Kyai Prabu nimbali dhateng ing neraka. Manah kula menika sak boten sranta enggal-enggal mangertosi menggah wigatosipun ing rayi ngaturi ing neraka Kresna saking Ndorowati Kulingi semoga kula aturi medharaken Nyai belum ini Koko Prabu awit sampun pinten-pinten bulan menika ing dados penggalian manah kula menika Kakang Semar Badranaya sampun tangi boten caos boten sowan wonten ing wiswana Koko Prabu namiku ingkang dados penggalian manah kula pramila kula nyuwun Koko Prabu kula aturi paling pergi kados pundi amonggaliaken Kakang Semar Badranaya. Lori Semar menika nek sing kagungan Janaka. Dimas Janaka. Kula Koko Prabu. Lah kepiye Semar kok ora suwe sowan temen Ngamarta. Nek Madukara sowan kok penuhi wonten Madukara nggih dangu boten ketinggal boten sowan. Lah perkane opo? Apa lek bayar kurang? Boten. Apa kurang akeh? Boten. Sampun cekapan. Wong menika sekedhik nggih kula dur sekedhik nek akeh nggih kula dur akeh. Kowe kok ngono? Lanjut kami naikkan kok. Asale patos kula niku di kanca dhewe. Nek kanca dhewe niku ya sedikit mikir Pak. Ning ora ya iso duduk. Sakit. Ya wis rapopo. Sing penting kanca-kanca kae padha ayem atine. Luwih Koko Prabu. Yanipun to dewa. Nuwun kula kawula coba bakal tak titi wonten Kota Kaisan. Mbok menawa engko Kakang Semar lagi ngopo wae kok bakal ketemu. Upamane susah yo lah ketemu, upamane seneng yo ketemu. Nuli Koko Prabu kula semanggaken. Ramdan ingkang driya
Indra katawakan sumu ing jas kabiyataning ruci remendri ya ma kebuming yang wiseso Yai Prabu wonten ora Kakang Semar menika menapa rumiyin sampun sowan wonten ngasani Yai Puntajitu. Menapa Kakang Semar sampun sarembat kalian Yai Puntajitu. Sumangga dipun enget-enget. Bung menawi sampun sarembat bab menapa ing dipun kesaken Kakang Semar Badralaya. Oh iki kula kesupen Kakang Semar sampun ate ngendika napa ya iki? Kakang Semar menika sampun ngendika ngampil pusaka-pusaka ing Amarta jamu sekali maksudul tumbak korowani payung tumbul noko dan kula kepitan ora larak ngaten ya nek upama kowe lali iki Dimas lali iki ya ora apa-apa mungkin jenenge manungsa iki kok kaya lali wis lenggara kalumputan lali wis ora apa-apa lho iki Para Prabu Kakang Semar ugi supados ngendika boyong dhateng para kadang penduduk ingkang wasipun Kakang Semar menika badhe bantu kayangan. Oh ngaten. Dados Kakang Semar menika badhe boyong kadang-kadang penduduk ngampil pusaka-pusaka ing ngamarta menika badhe mbangun kayangan ngaten duringi. Monggo kayangan kadungane jiwa. Monggo Kakang Semar iki titah kerja padha duringi kula semanggaken Para Prabu. Sidung sruning pasuwanan wadya gung tanpa sabomo kapraban dening sanalendra mangu-mangu kang lir pusing dupa cipta luhuri sabdaning
tata kung pinatara Derengantos mupo ngagung ing ngamarta anglenggahi Tri Pandurat. Tri telu pandurat pangandikan derengantos tigang timbang pangandikan sampun dikiring gawi kelo ing Purwadya Bala ing samangkin ing ana dayu ada putusan Petruk kantong ulun. Sampun prapta kuwilan ana matur mawantya nganglongaken sanganira nganglongaken sanganira nganglongaken sanganira nganglongaken sanganira kaya dirumusuhi rasan-rasan Kakang Semar kaya iki pisowane Petruk Rudi sowan kula Petruk metu pisanan iya Petruk sapise lungguh prayoga padha kanthi rahayu Rudi pengenipun Ndara Puntadina sowan kula kalih sambi kala sembah kula kunjuk iya tak tampa Petruk nuwun kula Ndara padha slamet pengenipun slamet sowan kula Petruk menapa Ndara Puntadina padha slamet pangestunipun sowan kula boten wonten alam setunggal menapa Petruk nuwun kula Ndara kanthi rahayu ing pangestunipun
Ndoro Janaka sowan kula Raharja. Petro napa Ndoro Nakula padha Basuki pisuwan Dwi pangestunipun. Petro suwun kula padha slamet nggih pangestunipun. Sakwise kadang-kadang padha bacake marang kowe, aku bakal mulih prisa. Petrus sowan ana ing ngamarta iki apa mung sakarepmu dhewe apa kowe dutus bapakmu Semar Badralaya. Duli kepareng matur sinuwun sowan kula menika boten namung saking Kanjeng kula piyambak. Sowan kula menika kautus Kanjeng Rama Semar. Rama Semar. Duli sepindah kula ngaturaken salam salib kagem sinuwun Puntabika. Kaping kalihipun kula badhe ngaturaken nalika semana Rama Semar sampun nate cicil rembat dhateng Ndara Puntabika. Badhe ngampil pusaka Jabus Kalimasada tumbak para welang payung tunggul naga. Iya Petrus. Menapa sampun dipun keparengaken badhe kula suwun kula beta dhateng ing Karangkepulotan. Petrus sareng sabaro sanawis. Pareng boten badhe kula boyo dhateng Karangkepulotan upami boten pareng sebate napa. Gandeng Rama Semar sampun kathah labetipun dhateng ngamar ora kathah. Kados pundi kok ora bulu. Yai menawi saking pemanggih kula menika boten sah diparingaken. Awit badhe bangun kayangan menika lan kayangan itu. Menika ya. Menikaten Petrus kowe metu nyoba mengko aku bakal paring keterangan senjata tak paringake apa ora iku mengko bakal tak paringi keterangan. Nggih menikaten kula badhe nyuwun pamit, Ndara nyuwun pamit. Gandengan kayangan kagungan Dewa ing swarga kula badhe sowan wonten ing ngarsane bumi badhe mundhut prisa Semar badhe mbangun kayangan menika dipun kepanaken napa boten supados para kadang-kadang menika boten kasempyok kadusan bab
Kayangan ingkang badhe dipun kanggo Kyai. Kula badhe pamit, kula badhe dhateng Kayangan Suralaya matur sanjang Dimas Janaka wonten dawuh ora aku direkno dunungi mangsa Buddha Dimas Werkudara anggonmu ngriki para putra-putra Pandhawa kanggo mbalekake Petruk kantong bolong. Kakang kuwi Kyai Prabu kula badhe pamit badhe dhateng Kayangan Suralaya panjenenganku mayu wili kula kepan badhe matur Bapak Prabu. Tiyang menika wonten kalepatanipun wonten kekirangan lan kaluwihanipun. Boten tentu Kakang Semar menika leres. Bapak Prabu Durati ugi boten leres. Labi Dimas Setiwati yen nitik saking kersane Kakang Semar menika nyuwun ngampil pusaka-pusaka menika saking manah kula pitados bilih Kakang Semar menika badhe bangun kayangan para Pandhawa. Oh, rakmu. Lah kok kowe ora kandha mau-mau. Kula menika ajrih. Mboten wonten matur. Lah kok piye Dimas? Ngaten Bapak Prabu. Sumangga Bapak Prabu kula dherekaken. Sowan wonten ing pagedunganing pusaka. Ing semangke dipun jawab pusaka-pusaka yang diambil Semar menika. Menawi mangke pusaka-pusaka menika dipun sembawani medal saking gedhong pusaka yen ngono Kakang Semar kang tengger. Lan perlu disengkuyung para kadang-kadang penduduk. Nek dipun sembawani menika pusaka-pusaka boten kersa medal. Berarti Kakang Semar pun ngentosi Bapak Prabu ing Ndrawati. Oh iya. Yen ngono Sediwa, aku manut lah kok kowe iki le omong wis keri. Aku lho pun tak matur nek kula nika mboten mantun to.
Oh iya lah dadi opo. Ayo Dimas nakros diwu aku kene bakal undur angkatun. Nalika semono ngedung ing ngamarta undur angkatun. Jelek saking palangan gampar kencana kadya winayang bayang kawoyan.